Sik. Biar mangka 7556 ki, Bandung jam kedua. Mantap sekali Arneta. Tumomonem. Orang sudah mangkat. Loh. Leker. Akeh Pak poin ini Pak. 755. 9 mosok. Kok kene tok? Komisine 260. Kok kene munggah wong piro? Oh 19. Edian unbelievable. Unbelievable. Ora ngira aku eh. Edan. Hah? Aduh 17 jamis 2. Wah, sangar. Sik tak ya sik. Sangar ya, Bandung 17 ya guys. Poin 17 orang Bandung ya. Apa orang Medeni uang. Sangar ya, sekti mangan apa lagi supir lagi. Lho, gitu ya lah, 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 lah. Lho, ini Tasik, ini arah Surabaya ini. Sekolah Tasik ini. Iya ini jane. Kira Surabaya ki saka Tasik ki jam pertamane Tasik angkatan jam 7 isu. Poin 19 to. Poin 19. Edan. Aku speechless. Sangar poin 19. Unbelievable. Leker poin 19 guys. Mas Fajar memang sensasional. Driver lawas yang menggendero iya sangat hati ya Jar. Wah siapa lagi? Wah ini lor montornya 7556 sensasional lagi guys. Bisa poin songolas aku nanti ra percaya mau Jan ya songolas ya wong edan leker tenan songolas itu piye karena gano mila terakhir sambar tujuan Banyuwangi via Jember iki ana gondrong lagi angkat. Ki angkat apa kowe? Mau mbong ini di rumah saya. Temane man lo. Ki dadi apa kuwi? Gedebok ya? Dul. Ya iki sapi iki sok buntut kaya iki. Oh iya, apik apik. Masa mau naruh di rumah saya. Endrong. Iki sing Tasik jam pertama iki wis merapat arah Surabaya. Oh dadi mau arep nang kono ora parkir. Dek delek ini krune soalnya langsung mangan ketoknya ngono ya mbak ya krune mangan yang kono kayak lo ketok kayak buh sopok kayak mantap 7636 yuk melaku sih rono sih guys seru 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 di luar dugaan loh aku meh gak percaya mau ya maksud songolas songolas tenan ya aku maksudnya ra, pas teko aku ra persiapan arep ngevlog kuwi ra entuk kabaran delalah pas arep mangkat mau iseng gue tak anu. Lah kok Pak Budi komisine nganti semono iki berarti kan penumpangnya ya bener nganti semono, sensasional. Ki ono Eka arah ndi iki? 75 Cilacap, sing parkir Cilacap Eka, sing parkir Purwokerto ini Evi. Budiman. Arah Wonosobo kene kosong. Magelang Wonosobo Temanggung Parakan Secang kosong. Saiki jam 6 kunjul 20 menit. Ngopi iki mau takon Pak Budi kabar terpercaya ngopi mbak si konco-konco naik dolanan terminal jelali pesen gampang kok patokane saka kono mlebu ngarepe Citra utawa ngarepe Budiman ngarepe parkiran Nasir Bandung iki tinggal milih apa mbak milih mbak ayo pilih ke ya oke okay. S mantap, aku senengin es kafe kayak es. Murah meriah, tapi kok regane takon dhewe ya, soalnya beda-beda nih aku sing tuku karo wong liya beda. Ya Mbak ya. Aduh. Sensasional guys. Biasanya ning kene iki makanane akeh iki mau sore makanane akeh entek ya? Entek ya? Entek. Apa wae lawe biasanya? Welak tenan. Aku nah, guys, tapi aja kewengen sore ning kene iki ana. Sok-sok ana risol mayo, enak risol mayo niki aku pernah ketagihan. Tapi aku saiki wis mari.
Ya mbak, aku wis mari ya mbak ya. Biyen iki ketagihan risol mayo nganti tak borong ya. Ya Pak Budi ya. Oh lagi ngitung duit ya. Ya. Rahasia iki bayare rahasia, mantap. Wah, Pak Budi ini juga ngurusi Budiman, ngurusi ini juga. Mantap. Terpercaya ini beliau, mantul. Lawe nek ono ya pirang-pirang. Kanca-kanca sing jajan liyane ya ono. Leker hor. Tur iki klebune gede lho, guys. Kape kap gede. Mutah. Diguyu asem. Tutup sik. Ngon sapa iki iblis, Bu? Nah, iki guys, iki sing parkir durung ono SR liyane ya. Aku jane arep nge-vlog SR patas liyane. Tapi kok urung ketok iki Cilacap EK Purwokertone Evi Surabaya EK sing nang kene Bantasike Budiman Citrane Cirebon angkatan setengah 10. Oke, engko tak rono meneh guys, sementara ngono sik ya. Dan harjai guys, iki rasa bendino iki. Nit El Kedah. Ora rasa bendino. Iki sing terdominasi SR guys. Nah iki. Ora rasa bendino ana harjai guys, mantep tenan. Jadi nek pas beruntung kowe iso weruh harjai. Padahal ora bendino iki. Ora rasa bendino ngono. Jadi mantap sekali harapan jaya guys. Apa ya mantar ya. Iki stare saka Magelang guys. Jadi ora saka kene stare. Tujuan Blitar via Kediri Tulungagung. Mantap. Sensasional. Mantul iki ya. Leker harapan jaya. Loh gambar jaran RN 285. Wis apik tenan. Dhe tulisane kayak Blitar Jogja Magelang. Hah? Lho, bajikur. Sesepuhe sumber kencono, guys. Aku dikageti iki mau, guys. Tiba-tiba ketemu sepuh sumber kencono, aku mau bareng nge-vlog SR terus salah sengaja ketemu harapan terus salah sengaja ketemu salah satu sepuh SR zaman sumber kencono maniak ini namanya Mas Aswin ya iki. Are numpak apa, Mas? Aku banter-banter. Numpak apa, Mira? Hah? Lho, kok numpak sepur iki kok nang kene ngopo? Absen. Bodi Marco Polo. Lah, mantap-mantap sih. Tak rampungke vlog sih. Mantap-mantap ya. Bar iki ngobrol meneh karo Mas Aswin. Ngono guys, sementara dina iki intine mau SR Bandunge kuwi poinnya akeh banget 19 ya senajan ora ke video tapi bukti otentik e nang agene Pak Budi mau apik banget. Karena nek agen jatah Mandoran Sleng itu dapat tambahan Pak Budi itu dadi ngagene dadi niketi sik. Dadi aman. Oh, iki budal guys arah Surabaya, patas ke Purwokerto via Wonosobo. Hoi, Bapak Ramadan, Pak Misnan berangkat arah Surabaya patas. Biasanya rame jajar-jajar nang kene ana Bumi Ayu, ana Seko Bandung, ana Seko Bumi Ayu gak ana. Iki cuma ana Seko Purwokerto tok sementara. Ana jane Seko Tasik tapi selabas wis di sini iki arah Surabaya. Leker kudu sambung meneh ya, aja lali di like karo subscribe video.